kunjuk penyebun para sepuh aji sepuh ingkang tansah tuna betin kunjuk penyebun para bapak muribu ingkang kata hormati buatan kata lumpen datang datang karna ingkang tansah gua bersenani ugi gua bangga agen. Moga sadari pun wonten kalbengan dalu punika sinyarkan kadang-kadang orto tunggal kresendu ingkang biji saking Mojomulyo ingkang dipun pangarsani dipun Kang Mas Robin Budi Santoso lajeng akan libur kunjuk sang bertamu monggo langgung rubin kita tansah sareng-sareng ngunjukkan ros pujo lan kujukur dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun maringi pinten-pinten karikmatan dumateng panjenengan kalhawu saya gawatan kau dengan dalu penikau panjenengan telah kau atasi sakit makembal silaturahim wonten telipun bapak selain misalkan ibu kanti sehat walafiat boten enten alas tunggal punopo punopo amin Allahumma amin lan boten kata lurki ing mriki kula sak kanca orja tunggal kresendu ingkang mijil saking Mojomulyo saestu nderek mangayu bagyo agenya mengku gati penyebun bopo salim sekalian ibu purwo madyo ngantos susono tansah mangyo kayuanan mboten enten alang setunggal punopo punopo amin ugi suwani pun kata-kata kresen itu dalu beniko sampun hanti biduanita wonten catah tiga ingang samangki kepan dere petepungan dere libur kunjuk sanggup bertamu kunjuk sanggup bertamu sugeng lelengan kati martu marti kemani so sugeng mirsani midangan libur sahabat awis sinarkan kadang-kadang kresendu matur suwun kejok sang pertama sugeng binagian ngelosak konco kresendu ikan biji saki mojo mulai serakin ikan tipun pangarsani tipun Kang Mas Robin Budi Santoso talu puniko saestu kepareng sowan wontenipun Bopo Salim sekalibu woten lalatan Tanjung Sari. Karang Tanjung kok Tanjung Sari pake. Iki alamat iki klentu wae Pak. Karang Talun Karang Tanjung gitu. Nggih, sunggal bakal sewiji kawiwitan ingkang sisih kiring. Al artis beri semuanya. Yes.
ampun lenggah riyin. Oh iya. Ingkang kula sawu sampun dipun aturaken salam pambuka sinangan kadang-kadang kresendo. Heeh. Tunggal boko sawiji derek pitepungan konjuk sagung para tamu. Matur dhewe. Konek sing matur aku ndak kleru nggih Pak nggih. Nggih, ya. Paring asma sinten pitalem saking pundi? Saiki, Mas. Nggih. Dia dari tepang dalam Irma saking ngemplak Boyolali. Mbak Irma saking ngemplak Boyolali. Iya Mas Agus. Iya, menikah termasuk kota susu. Pripun masker? Ber. Apane lo? Susu. Kamu dong betul ngombe ya seger. Ih, ingang tengah. Iki yo matur dewi. Ellen dari Mojo Sragen. Mbak Ellen. Okay. Saking Mojo Sragen. Okay. Ya, iki gawan kotak niki. Ketingale dereng ngerti duit Pak niki. Dereng. Dalem? Gampang ngapusane niki Mbak Ellen. Nggih. Ingkang wekasan monggo. Iki mikir diatur kene. Matur dhewe yo. Nggih, derek tepang nggih, Pak. Dalam Mas Modesti. Mbak Desi. Nggih, wingking saking pundi Mbak Desi? Saking Kerikilan Masaran. Saking Kerikilan Masaran. Mriko tasih wewengkon Sragen Asri gitu. Nggih. Kepareleng nggih. Para tamu dalam piyambak minangka talang atur saking kadang-kadang Kresendo Agus saking Langon kondangi Joko Tingkir ing menika. Langon kene ora Joko Tingkir ora terkenal nggih Pak nggih. Nggih. Kanca campur tamu sugeng lelengan kanthi mardu martikan mengeli saha samangke sugeng mirsani medhang kurikur sinarkan kadang-kadang Kresendo dalu peninga soan makaryo sarang seleng kadang-kadang video syuting BI berumbung indah dengan lampunya yang sip. Dan tidak terlupakan teman-teman dari sound system sound sejuta umat ARS ini kau mijil saking Mojo Mulyo mengatakan Pak kejauh kau bertamu keparang soan engkau ngos pindah mangga ngicipi soko kota susu Mbak Irma hadir. Sugeng dalu Mbak Irma. Sugeng dalu Mas Agus. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Sae to nggih? Alhamdulillah. Piyayi niku ingkang baken sehat. Awit menika suara sanik kula kula sampun ngendika ekstrim. Mulai anyep yo anyep tenan, nek panas-panas tenan. Oh. Pramila saking menika dipun jagi kesehatanipun nggih. Ngaten. Ah kaya dokter. Iki ya tim sukses tim kesehatan ngeten. Alhamdulillah. Kaya mantri ya Mas. Mantri opo? Antri kewan. Dele libur kunjuk sagung pertamu Mbak Irma. Cih. Keparang diaturke punapa monggo nderek panjenengan. Nggih, mereka uluk salam rumiyin Mas. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, durung ngantuk ya. Ya muga-muga sing jawab salammu mau ya nduk ya tak dongake utange lunas. Ngono, sing ora? Sing ora ya utang terus. Yo jo. Nek ra disahur ya lunas. Nggih, sesarengan Kresendo. Kresendo. Orjen paling kondang sak sak. Wah, iki ya didukung tenan son sing swanane jemblenggur, son sejuta umat ARS. Bos. Nah, aku ya gumun bengi iki lho, Nduk. Piye? Lampu kok 1000 gorene kabeh lho. Lah iki jenenge aku ngingeti kowe nganti ra jelas. Ya, diaturke. Cih, mriku ngaturaken langgam kroncong. Oke, siap, Mbak. Mawar biru ge mawar. Mawar biru dengan nuansa kroncong. Kali ini sinarkan suwantipun Mbak Ayu Irma. Sugeng mirsakan semoga. Aku kan maju Mas. Oh penyanyi nih ya. Ya diucapkan selamat menempuh hidup baru buat pengantin
kula kagem para tamu sedaya. Thank you.
sampun ngatur. Nggih, sampun Mas Agus. Iya, matur suwun Mbak Irma. Nggih. Ingkang sampun kepareng suwan kanthi wirama kroncong mawar biru. Mugi konjuk sagung pertama dadosna renok ing penggalih ugi dadosna jambi samo kawisipun. Iki jambi saya, jambi benter, jambi asrep nyetin bertamu. Tasih sirengan kata-kata yang kresendu dalu menikah kepareng suwan. Mangga diajeng Ellen. Iya, iya ngadir dari Pocok Mulia. Selamat malam Sugeng Dalu. Mbak Ellen. Wah. Ya lah. Wah. Mungil iki Pak nggih. Wah, benten kali. Nggih rada maju kene Dek Cayu. Ora. Sugeng Dalu Mbak Ellen. Nggih, sehat nggih? Sehat. Sehat. Dek remen wonten telepon Bapak Salim wonten lalatan seragam begini, yuk diaturke kanthi wirama kroncong, monggo. Satu buah lagu pop, menunggu kamu buat malam hari ini. Sip, yuk dari kamu. Thank you.
Iya, banyak terima kasih sekali. Soan penyebun Mbak Ayu Ellen dengan Wansa Pop. Mugi kunjuk sakong portamu, tasik kepala legen, kanti sekeco, kanti martu, martu kembali. Sosa manggi kepareng. Midah ngatakan libur sawah, tapi sinar dengan kata-kata yang kresen duta lupa nikau keparang suan. Keparang suan, ingat seribun, mangga. Dia jeng desi, sini sayang. Yeah. Hore! Hei, penak ya mas sepote. Iki sing teko cah TK. Sepote TK. Cah TK tuwek. Neng ya ora apa-apa. TK ning pinter golek duit. TK besar kok, besar awake maksudnya. Iki umpama nek TK ya ketok bodhone ora lunggah-munggah iki Pak nggih. Sugeng dalu Mbak Desi. Dalu iki Kang Mas. Iki keparang sowan wonten dalipun Bapak Insinyur Salim. Mengkogati Bapak Insinyur Salim mimau putra putri ini pun mungkin-mungkin saya itu dados keluarga ingkang sejahtera ingkang dipun wastani keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin, amin. Ngaturke nopong-pong ke Mbak Desi ingkang bahkan menikah jumbo kalian swanten dalu menikah thank you.
Terima kasih Mbak Desi. Ingkang sampun keparengsuan kanthi wirama kroncong egois. Egois ki biasane cah nom-nom woyo-woyo. Dalu punika dipun garap kanthi wirama kroncong. Mugi saestu pembagian dalu punika sedaya kadang-kadang kresendo ngantos paripurna samangke tansah wilujeng regeng tur gayeng ngeten. Para tamu kabekso sidhik sawetawis awit penjibun Bapak Insinyur Salim kepareng ngaturaken atur pambagyo yudono kunjuk sakempur tamu hananging boten kuawi matur priyangga hanamung kandek sakmadyaning jungga pramila saking punika penjibun Bapak Insinyur Salim nyuwun senjata pitulungan kunjuk penjibun Bapak Lurah Bintoro Adi Saputra kepareng ngaturaken wong sing gati dalu punika. Jumanipun Bapak Lurah, jinajaran penipun Bapak Seralim sekalian temanten kagung. Mengatakan, sasono hotel, keluar aturakan kunjuk penipun Bapak Lurah. Semoga nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amyai wal mursalin wa alaihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yasiri amri wahlul ngukdata milisani yafqahu qawli. Amma ba'. Dumateng para pinisepuh sesepuh Kyai Haji ingkang tansah kula bektosi saha kula hormati, dumateng sohibul hajah Bapak Insinyur Salim Ibu Sunarsi ingkang tansah kula hormati, lan ugi dumateng para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, lan dumateng inggih punika Orjen Crescendo ingkang tansah kula hormati, lan boten kata lumpen dumateng kadang kaneman sedaya ingkang tansah kula tresnani saha kula banggaaken. Monggo-monggo langkung rumiyin kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kerohmatan, kenikmatan, hidayah saha inayahipun, sahingga wonten ing dalu punika kita saged magempal manunggal silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Insinyur Salim kanthi amanggi kasarasan saha kawilujengan. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, ing mriki kula minangka sulehatur talanging basa saking keluarga Bapak Insinyur Salim kinen matur sepisan ngaturaken pambagya kasugengan, ngaturaken sugeng rawuh dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun inggih punika ngrawuhi napa ingkang dados undanganipun Bapak Insinyur Salim sakeluarga inggih punika kasuwun doa restunipun dumateng Sri Pengantin sekalian sumrambaipun dumateng sanak sederek sedaya. Jangkep ingkang kaping kalih, keluarga Bapak Insinyur Salim ngaturaken agunging panuwun dumateng sanak sederek tangga tepalih pamong mitra pitepangan langkung-langkung warga masyarakat wonten ing Dukuh Karang Tanjung mriki ingkang sampun kanthi lilaleganing manah paring pambiyantu arupi napa kemawon, sahingga adicara pahargyan prasaja wonten ing dinten punika saged lumampah kanthi lancar nirboyo nir ing sambikala. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, wontene wigatosipun panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten ing papan punika boten sanes inggih kasuwun doa restunipun awit panjenenganipun Bapak Insinyur Salim sampun hanetepi darmaning aspah inggih punika sampun nikahaken putra putrinipun ingkang asesilih Mbak Steviana Ayu Oktaviani sarjana pendidikan ingkang sampun kaijab kobulaken sampun kadhaupaken kalian Mas Budi Kadartono sarjana ekonomi putranipun Ibu Suparti Jono ingkang pidalem saking Dukuh Gedangan RT 9 Peleman Gemolong Kabupaten Sragen. Lan ugi ijab saha kabulipun sampun lumampah kanthi lancar, lan mugia temanten kekalih sageta dados keluarga ingkang sakinah mawadah soho warohmah. Amin. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, selajengipun mbok bilih anggenipun Bapak Insinyur Salim sakeluarga
nyausaken papan palenggan sak menika kirang nuju prana saha anggenipun kadang kaneman sedaya nyausaken pasugatan kirang trapsila sepindah malih keluarga Bapak Insinyur Salim namung saged ngaturaken agunging samudra pangaksami lan ugi para rawuh sedaya kasuwun lelenggan kanthi mirunggan kanthi mardu mardikaning penggalih kasumanggaaken pasugatan arupi unjukan camian saha daharan samangke kasuwun hang rahapi kanthi renaning penggalih sinambi inggih punika mirsani saha midhangetaken Orjen Tunggal Erlando ngantos sak paripurnanipun. Oh lali kula. Nggih, niku Orjen Tunggal Crescendo lali Mas. Lah. Erlando kan kulon kono Mas, kakean ngalamun iki Mas. Ngapunten Mas. Nggih, selajengipun ing mbok pilih samangke sedayanipun sampun kapenggalih cekap para rawuh sedaya badhe ngersakaken kundur keluarga Bapak Insinyur Salim namung saged ngaturaken matur nuwun sugeng kundur mugi rahayu ingkang sami pinanggih ing pungkasaning ngatur kula minangka sulih atur saking keluarga Bapak Insinyur Salim kathah kelepatan saha kelapanipun anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami akhirul kalam bilai topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang wijang tertoco atur pambai kuyono kujuk sakung pertamu saking penyebun keluarga ageng penyebun Bapak Insinyur Salim lumantar penyebun Bapak Lurah Bintoro Adi Saputro Sarjana Teknik kujuk sakung pertamu ngambali atur saking penyebun Bapak Lurah menggah kujukan kepareng kunjuk daharan kepareng ngerhapi sekepareng ibun sinambi mirsani midangatan libur satawis sinarengan kadang-kadang Orjen Tunggal Crescendo ikang midi saking mojo mulyo seragin bukisa itu pebagian dalumiko ngantos paripurno samangki tancau manggil kawilu jengen buatan-enten alas tunggal punopo-punopo amin Allahumma amin. Kini Mbak Erna kepareng sowan mulih Mbak Irma ingkang kelau dipun ngersake saking penyebun Bapak Insinyur Salim. Niki ngeten Mbak Irma. Nggih Mas Agus. Kalau wau dikersake pimpun Bapak Insinyur Salim. Nika dipun kentonaken keng putra-putripun ingkang wonten Jepang. Wonten Jepang. Masya Allah. Menika berarti live streaming kota Jepang. Live streaming. Ben cetho iki tak live streaming ngeten nggih Pak nggih. Timbang ilatmu muntir ya. Lah iya lah aku ya ora wong londo nek muni live streaming kan ya wis pas. Ki ngersake ayah. Nggih, ayah. Saking rinto harahap kemawon nggih. Iya, siap. Mohon monggo ayah denggah-denggah manut. Nggih. Dhatan kantun kudu sangu pertamu, kula pitados para tamu ingkang keperlenggah menika sampun lebdo ing budaya, lebdo ing olah swanten pramila samangke sumangga kepareng derek remen derek dono rasa swantenipun ngeten. Nggih, Pak nggih. Nggih, kagem. Ya, spesial kagem Bapak Insinyur Salim. Iya, keluarga besar Bapak Insinyur Salim. Iki aturke putra-putrine sing ana Jepang tenan lho. Selamat mendengarkan, selamat menikmati alunan lagu dari Crescendo. Di
menangis seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu, aku bernyanyi ayah dengarkanlah, aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Dengar
Sungguh luar biasa. Bapak Insinyur Salim berkenan ya Mas. Iya, berkenang sekeluarga. Bahwasannya ini dikirimkan putra-putrina yang ada di Jepang. Tidak hanya ibu, tapi ayah itu juga sangat jasanya luar biasa sekali. Wow, Mas begitu Agus. Mencari nafkah untuk kesejahteraan anaknya. Iya, siang malam bekerja, berpeluh-peluh. Wah. Ya. Walaupun yang menyusui ibu. Iya begitu Rita. Tapi deloken pakmu nganti nangis-nangis ora ngerti to. Wine ora ditungake anak-anake ya wah wis mesake ya ta iki. Iya. Ya banyak sudah terima kasih Mas Mbak Agus, Irma. Matur sembah nuwun. Nggih. Kunjungan Pak Salim sambon dipotonaken dengan Wansa Pop yang tadi hadir bersama Mbak Irma ada ayah ingkang kelau sambon dipun pesen dumateng losak kanca kresendu dalu menika keparengsuan. Iga sampun monggo. Sakunjuk sakumur tamu murih regeng kayungipun awit kula kala sampun matur ingkang kepareng rawuh menika sampun lebdo ing budaya, lebdo ing olah swara pramono sumangga. Awit dalu menika penipun Bapak Lurah inggih kepareng lenggah. Monggo Pak Lurah katuran nderek remen Pak Lurah. Monggo. Mengke mawon. Wah. Pak Guru Pak Sutimin, katuran Pak Sutimin. Lurah mengke ngene lho. Monggo Pak Guru. Monggo. Asik. Kula niku kresendo menika sowan mboten mawi kroncong pop mboten Pak. Kula niku kroncong nggih saged. Wah. Mosok Bengawan Solo ora iso. Lah nggih. Ya kroncong kok. Ane kemu darah merapen iki merapen kabeh. Nggih. Niki anu. Pripun? Niki nek langgam jorak nggih. Saged, saged nggih. Ajeng kula bawani niki bawane wuyung. Wuyung nggih. Kadawaken loro bronto. Oh nggih. Mengke dikancani kalih Mbak. Mbak Desi. Ya nggih. Wah. Pak Pak Guru Sutimin iki ya pinter. Milih ya sing dhuwur. Jadi ini ben rada ngrangkel, ben rada ngrangkeh ngene. Nggih. Mangga Mbak Desi ya. Alah nyawer iki wis dibar karo sing dhuwur. Wah, kresendo niku bab saweran niku mboten dipikir. Ning nek mboten disukani nggih masa Allah ngene mawon. Rembulane sumunar dadari lintang lintang ang beki tawang pateng kalep biar cahyane Pak Sutimin dalam kersane menep menika Mbak Desti dipun jenengke gitu ya diteki gitu. Mengke mboten napa mengke mawon nggih wah agak wanci ratri waslarot swara angin sumridit mide tansah gegerit mata ingkang nandang kataman loro asmara tuku sumo ilang songolan kali muki walas ing kula. Ayo Des. Moga Mbak Desi. Ora ra aku wis tuwa beda karo nom-nom kuwi. Nggih, Pak. Yen kelingan mring sirah. Aduh.
piye, Des? Pinuk, Pak. Ya, kandhani yo. Lah iya. Timbang cah nom-nom penak sing ngene-ngene iki to yo. Allah. Lah iya. Padune diapusi gelem ra ngono. Was pasti Insinyur Salim. Oh, Mas Insinyur. Soale Mas Insinyur Salim niku kelangan pakar seni. Nggih. Ingkang asma Pak Lurah mantan
Sukiman. Oh, makan. Nek gadah gambar ngeten iki kurang regeng nek kula mboten mriki terus ngoten. Ngendikane. Nggih, mengke meleh nggih, Pak. Nggih, namung ngaten mawon. Saestu matur sembah nuwun kanca pripun Bapak Sutimin ingkang sampun kersa nderek remen dere libur sareng-sareng kadang-kadang Orja Tunggal Kresendo. Ingkang asalipun monggo pripun Bapak Suhardi katuran dere remen Bapak Suhardi. Nggih, menika Pak Guru mangga, Pak Guru Pak Suhardi. Kepareng ngaturke libur punapa monggo nderek Pak Ardi. Hai. Terubun Mas MC, Yun Sewu Mas Robin diwalik keroncong malih jih jih pun saun tawes buatan nanten keroncong jatuh sewun Yun Sewu ini kok Pak Lurah sepuh rumiyin lajeng Pak Lurah ini kan ngasto kedahipun mekaten kalau wau jih yun jih ini kok Pak Dul yakni wau ini buatan Mas Tarno saat diringi pun kulau ginderek kirim lagu dumateng ponakan kula midah ingkang pasih wonten hak menika makarya wonten Jepang. Mugi-mugi perengan selamat awit menika streaming live streaming sampai Jepang. Ugi mangke Pak Denipun midah nggih nyuwun lagu kemesraan. Nggih Pak Tugiyarto wawon pesen kula. Ning menawi mangke ingkang nyekar Pak Giyarto tiyambak. Nggih. Menawi kula bunga teratai Mas. Nadane monggo mengki Pak Bin nggih keroncong latihan keroncong ini ndek awan pun campur sari terus sok. Selamat mendengarkan keponakan kami Mida yang ada di Jepang sana, semoga kerasan selamat udara arah lepapun. Ku duduk di tepi danau, airnya jernih gemilang, menenangkan pikiran kacau serta hati. Ku yang risau, apalagi ku memandang bunga teratai mengembang yang sedang ditiup. Mengalun ke mulai terlintas bayangan wajahmu sayang dari lamunanku, ku petik bunga teratai
sertakan ku behelai. Kroncong latihan kroncong ben rada wedi campur sari. Sadar dari lamunanku ku petik bunga teratai, ku peluk dan ku cumbu sertakan ku berhelai. Matur suwun menika Pak Bayan. Bayang nggih pinarak lenggah wonten mriku. Nggih. Matur suwun. Matur sembah nuwun panjenengan Pak Suwardi, ya sampun kepareng Dedek Ripur sareng-sareng kanthi wirama kroncong. Nggih, kala wau sowan kanthi bunga teranteh. Ingatipun monggo Pak Lurah Sepuh. Nggih, monggo katuran. Ya. Pak Lurah Sepuh, Pak Lurah Agak Sepuh juga Pak Bayan kunjuk samangke kepareng Dedek Remen ngeten. Monggo Pak Lurah. Gih, matur suwun. Sugeng dalu Mas Robin. Lungite asmara Mas Langgam. Ki matok ya dikancani kok nek kleru kan iso benerke. Nah, ngoten. Nggo dirincangi, Mbak. Mas Reng kok nek kleru ben iso benerke wong kene ya nggur. Atau ateng rek. Nggo dirincangi, Mbak, setunggal men. Mungkin nek kleru kersane benerke ngoten. Lungi tengah semoro.
sebrene ngun ku ngenteni janji janji prasetyan ning ati adung tresno mring sliramu doh wong ayu reeling dino lan wektu inget dikapten rapiso ilang soyo suwe soyo rekeruan najan mung tansah anggedem aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus ta anti aku Jupiter mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu kondo nanging lungi teng asmoro matur sembah nuwun kanca pimpinan Mbak Lurah. Kalau wau keparing aturan iki
Kanthi Wirama Kronton terus disambung karo dangdut ya Ndok. Nggih. Lupi teng asmara katur. Mbah Pak Lurah, Pak Bintoro. Oh, Pak Pin. Iki tenanan iki. Ya. Mau ki arek digandeng ki antarane kroncong karo dangdut. Heeh. Sing anune kroncong kok sing repe arek digawe dangdute suketeki. Enggak Pak Lurah, iki saget-saget. Monggo Pak. Matur nuwun Mas Agus. Mas Robin nggih, ngapunten wau. Biasane teng pendopone Mas Wakil kepethuk ya, Mas. Lali malah Erlandu, ya Crescendo. Biasane amore pendopo. Harus begini, tiada lagi kehangatan. Memang ku sadari sering ku tinggalkan kau seorang diri. Bukannya aku sengaja meninggalkan kau sendiri. Aku menyadari bukan sandiwara kasihmu kepadaku. Lengaku salah suwe suwe sopo wonge segeta pripatku wes ngerti saknyatane kowe selak golek menangmu dewe tak tandur pari jepur tukule malah suka teki. Memang ku sadari sering ku tinggalkan kau seorang diri. Bukannya aku sengaja meninggalkan kau sendiri. Aku menyadari bukan sandiwara kasihmu kepadaku. Wong salah ora gelem ngaku salah suwe suwe sopo wong esek betah. Tak
malah suka teki. Ya, luar biasa Pak Lurah Bintoro. Demi kau dan si buah hati masuk esuk keteki. Masuk Pak Eko. Jan, nggih, ngeten iki lagu plusan nggih ngeten iki, Pak. Nggih. Pak terus pun, tasih sirengan kata-kata yang resep itu dalam menikah tasih kebarang suan dari libur kunjuk sang pertamu. Sinten, monggo. Pak, Pak DPR, ya, selamat malam Pak DPR, kebareng dari teman Pak DPR, mangga. Mugi saya itu pembagian dalu pun kau sinarkan kata kata kita sedang ngantai separi purwa samangi tansah minangi wilujeng. Mangga Pak DPR, eh kebareng atur ke punopo mangga derek matur piambe. Entenya gih tiga niki Pak, Allah ger 500 saja. Mangga. Kutang butang panggil, kresin. Jih, jadi mau bagio. Anggenipun Bapak Salim nggih. Kami moho putra putrinipun nderek donga mugi mangke. Mantan kali dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Suarane ngantos entek niki, Mas. Acara 17-an. Lagune Sawangan, Mas. Sawangan. Kagum Karang Taruna, Dukuh Karang Tanjung. Kompak selalu. Kalau tak nyawang Pak Bintoro ya. Suara tahu ketok gitu. Delik terus golek wong. Loh, di samping Pak. Oh,
ingkang pundi Pak Giarto ingkang dipun resakke nyekar nggih sing tengah nggih sing tengah Mbak Ellen sini kemesraan yang dikedaki dari Bapak Giarto. Nah, selamat mendengarkan Pak Giarto, semoga menjadi pelepas saya di malam hari ini bersama Mbak Ellen juga hadirnya dari rekan-rekan Crescendo hadir. Thank you.
Baik, dengan nuansa keroncong ada kemesraan yang ingin kalau dipun kersake sake pun Bapak Sugiyarto. Nggih, mugi-mugi saestu dados norno ing menggalih pasti keberlegan ganti martu martikan menggalih. So sugeng rahapi atur pasugatan dahar dalu sinambi mirsani midhangaten lipur sawetawis sinarengan kadang-kadang arjan tunggal kresendu dalu menika kepanisuan. Manggah. Ingkang sripun monggo Pak Dul Kajang katuran diri remen Pak Dul Kajang monggo. Kula piyados pripun para tamu para pini semua menika remen kalian kronceng nggih. Monggo Pak Dul katuran. Dalem. Nggih, denggah-denggah nggih matuk Pak Dul. Monggo. Nggih, ndak mriki. Dalem. Nggih. Nggih, monggo Pak Dul. Nggih. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Keroncang niku kula dereng apal. Nggih. Menawi saged seragen nggih. Nggih saged mboten nggih. Sebab tiyang seragen iki nek keroncang niku biasane solo. Nggih. Ya, niki nggih termasuk karesidenan solo ya, Pak. Ya, monggo. Diwalik seragen nggih saged napa? Nggih. Napa? Matul iki. Tetes-tetes sing tresno ya. Wah, tetes sing tresno. Nggih. Menika milih sing ingkang pundi, Pak De? Pun manut men kula. Manut. Mengke nek miliki kula pun saya sedaya niki mar iki. Wah, jan. Bingung kula. Alhamdulillah ngantos bingung lah milih. Ya, gilirane sing sing pundi? Lara dhewe sajake ya klimis ya. Ajah, niki ge klimis tanten abar dilengani ya. Nggih. Sing ler ki Mbak, berarti mriko? Nggih. Nggih, kene Mbak Irma. Kados putrane, Mbak. Kados putrane sinten? Kepokan sing gondang. Milih penyanyi kok ya sing tipis ngono lho, Mas. Kados putrane Mbak Walgi. Oh,
Pak. Jane nggih sekeco. Jane sekeco. Lah nggih to. Lah kat mau kok ra mlebu-mlebu rapas ngono lho, Mas. Dereng reti to. Bareng dicepetke lah kok pas. Monggo, Pak. Sareng-sareng nggih. Oh, kula. Tresno iki ora tau. Kirang loh, tambah setegal. Teseh dereng puas, Pak. Lah iki kita kok manis meneh. Allah. Nek manis ya loro ra siji.